Bu, kowe wis tuku jilbab Olivia Bro. Sing anyar iki lho modele. Ketok ra kok kono. Wik to kandhani. Jan tenan ya, modele ngarep kaya rocker. Mburi kaya Batman. Regane iso klebet-klebet to. Aku paling seneng nek kowe apa senengi? Mergo aku ya padha nek ngak kacamata ora mleyot. Nah mburine iki lho, Bu. Nah, apik ya. Wis tuku rong aku njebuke warna abu ben kaya wong sugih. Arep tak nggo tilik nggone Bu Sri. Heeh, Bu Sri. Lali aku undangane kae banget soalé, heeh. Nah, apik ya. Apik ra tapi nek nggo kebaya. Apik. Oh, apik, Mbak. Ora pengen kok ki anyar nggone Olivia. Jenenge Sika. Gek nggo payet ku lho, deloken. Neng. Nek gawe ngene iki angel lho, Mbak. Pakete ning pinggiran ngene iki. Jaluk kowe kok gawe kene penjahit tak diusir. Jaluk mugur murah terus ngono kok. Iki lho kancenge mburi. Iso dicopot. Gitu. Piye? Keren banget tak. Bu, bareng yo. Mlaku wae. Yo. Wis kaya kek nanti Sika.